yuk, os 14. Dampyak Prawadya Bala Laras Candra Kinanti Hani Teh Turangga. Wis awas Sumunar kadya lintang abyor. Laras Candra Kinanti. Yo, slo, lo, yo,
jejer neng jelambran cahyane kumilang kiwangi abang kekalunge malang jajendok ambang katon kledang-kledang taros sumanding pamasrahake jiwa ragane onde piponeng ambil gelung konde gawe kuwatir di onde piponeng tanpa lungguh rene jejer nang jelambran yo oh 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 se se oh se se oh ho oh oh se se oh ya ya oh ya solo ayo ha solo Laras Chandra Kinanti ya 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 ayo sa anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri nuruti senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong Jawa ngeluri seni budaya aja do sembrono dumen bisa ngrembaka anake wong Jawa ngeluri seni budaya omahe ning pinggir kali tansah wirawiri nuruti senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali aja do sembrono dumen iso ngrembaka anake wong Jawa ngeluri seni budaya Jadilan pun lajengaken kalih dinten malih. Kajengin di sawang riyen Bu Nggih, monggo-monggo ayu-ayu. Alise nanggal tuwa. Yo. Sikat yo.
Hup. Sikat yo. Laras Chandra Kinanti. Obyah kendo. Laras Chandra Kinanti. Seni tari jadil putri. Laras Chandra Kinanti. Kadya titisan betari. Ekolane Huh? Huh? goyangane Huh? Huh? katon lufas meraat Yo, saksana yo, yo, yo. yo yo Laras Chandra Kinanti Seni tari jadil putri Laras Chandra Kinanti Kadya titisan betari Ekolane Anake goyangane goyangane katon luwes meraati sak solae Sumio Hei, se, Hei, oh, se. Yo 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 yo. Ayo ayo. Oh. Aduh Sekere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriyan banyune penting hanyang sengke ati uga ora lali ning tindakan suci Aduh sekere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriyan banyune penting hanyang sengke ati uga ora lali ning tindakan suci solo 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 ya oh aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriyan banyune bening anjeng sepke ati uga ora lali mring tindakan suci aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriyan banyune bening anjeng sepke ati uga ora lali mring tindakan suci hae oh oh hae oh hae
he ah he sos sos he os os he yo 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 i se yo slow os poples he ah he
awas awas. Yo, Laras Sandra Kinanti tepuk tangannya yang gemuruh. Tepuk tangannya pundi kok nyenyet niki. Ya. Sing mboten tepuk tangan mugi-mugi meteng ayo tepuk tangan ya. Ya nenek wong lanang piye, Mas? Ya Zeh, menika kanca-kanca Laras Sandra Kinanti marak sowan Mbak Nurli Bapak Angka kaping kalih Laras Ganindra. Zeh, dumateng kanca-kanca pangracik gongso menika pun aturaken lakon-lakon ingkang jumbuh kalian swasana nderek. Menika ngregengaken anggenipun dados ewetipun warga masyarakat wonten ing laladan ngendi niki? Karangduwet Palian Gunung Kidul. Ya. Lelagonipun sumangga katur dumateng kanca-kanca Mas Bagus Mas Kikek. Wah. Iki jaiponge telatah. Munggahke saka Berbah Ngayogyakarta. Wah, Mas Kikek luar biasa. Ki anu pengendange Pak Geter kok ya Mbak. Geter tenan iki. Oke, boleh. Ya. Ngersake lelagone kang gunyak napa halus? Gumya. Oh ya berarti langsung jumenglung cah. Oh lah penontonnya kebak Nur ngantek tekan isor panggung. Weh, anake sapa bae ya ampun. hati-hati ya yang Hati-hati ya, ada kabel. Kabel Mahesa. Kabul. Nah, menika ugi matur sembah nuwun rawuhipun kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo, Ger. Yes. Nek ning kene iki dadi anakku, Ger pokoke. Jengger wilah. Yo monggo. Rasanya panas banget ya. Luar biasa ya iki ya dong. Sudah
Ganindra. Yo. Nurli sehat. Sikat yo. Sunan bulan wayah kalu kalah indahe yen kelawan esemu salah sakamu kalu rindu kapang bungakanku wong aku tansah bayangi pikirku asemu dadi jalarane tresnoku sing Ini toprak manis ayu paras mutyo lintang luku aku siro kata atu rino wengi gugah kalbu Ora setya satu marang ayu nyata tresnoku tulus kanggo sliramu Ini toprak manis ayu paras mutyo lintang luku amung siro kata atu rino wengi gugah kalbu Asmara satya satu marang ayu nyata tresnoku tulus kanggo sliramu nyata Nyata tresnoku tulus kanggo sliramu. Jangkuk ya Salarane tresno sampun katur Mbak Nurli sakamat-kamat lagu anyar. Yang ngene iki jebule pembunuh ora kudu nganggo geni to, Mbak. Ya, zeh menika sampun katur. Satu lagu lagi nanti dipasrahke ke pawang ya. Panjongko ya, Mas. Ora hehehe Gus kowe Gus. Aku karemo kok iso blirut Zeh penonton ngersake lelagon ingkang gumyak tak kasih panjongko kersa. kersa Kersa. Ya ya. karo sing lagu-lagu sing rada nyemek-nyemek dikeluarke enggak apa-apa Mas. Contohnya apa? Jak-rejak nanas. Gusti, nek dirujak sementen gak amat pirang layah. Nek Lah rujake kanggo semene iki. sak karang juwet kabeh Mas. Gus, talah yo nek ora dinggo nganu ndruk sliramu. Kalau tiang poli kan gideku. Kowe iki dadal mulai mineral kok aku. langsung diulti Nurli ki ngawer tenan kok. Ayo, lagunya dikasih Panjongko bersama Laras Ganindra Music. Yo. Tes. Kowe ki rasa open wong golek rezeki padha-padha golek rezeki alok. Alok-alok ose. Junge. Yo. Ayo, ki lek arisan kapan? Oh iya, kayak dikocok men metu arisane. Iki lagi rak cekat Shopee. Ya. So, asik kowe. Jared Bisma. Terima kasih Nurli sehat sayang. Rikala aku awakmu dolan ning Joge. Awakmu digerebek.
goyang bareng-bareng dong. Bersama Laras Ganindra. Balane melu joget Mas. Goyang bisa. Blendrok itu. Rasa tan kena son lakui. Manis asemu banget lumaso ati. Anyamang rembulan teng wengi. Lan lintang, lintang kang maesi. Siro kusumaku kang makisa jroning kalbu Toto muji mata gusti panjakaku dan ukir tresno sejati Duhai pasarenganmu sayang katon tansah beda rasa anganku bisa sesandingan andum katresnan andum kebahagiaan Ring tresno kang suci Seduhin main pasarenganmu sayang katon tansah berbeda rasa anganku bisa sesandingan andum katresnan andum kebahagiaan ya wiji Ring tresno kang suci Kalih lelagon sampun katur wekdal kula konduraken dumateng bapa-bapa pawang ingkang sampun meratitesaken anggenipun kanca-kanca marak sowan. Yah. Lumantar Laras Ganindra 3 2 1 sikat. Yo. Barang sing dijine Mas. Oh. Iya, dereng wonten sing purun. Oh, iki urung ana sing gelem kondur simbahe. Simbah sapa? Simbah anu Karto. Karto nyono medhot janji. Ya, wah penontonnya kompak ya, Mbak. Dan amat Ge, ana penonton semene mbane kok mriksani madhep mriki sedaya. Kowe sing stres. Lah kok iso? Jadilane ning kene kok namatke ngendi? Oh lah penonton sing nang pendopo kan Mbak kompak tenan ya ampun. Sih. Mireng-mireng dumateng warga masyarakat mriki ki lomo-lomo lho Mbak. Kumat. Mboten saking kompak kalih lomane ora ana sing nyawer.
Mboten napa-napa, mboten dados menapa. Kan wis, Dok. Sampun iuran nggih. Kula niku nek disawer mboten napa-napa ning nek mboten kok nggih kebangetan ngono lho Bu. Ya, aman Bu, aman. Kita sudah tanggungan dari panitia ya Mbak ya. Yuk, lagune kanca-kanca Laras Ganindra monggo. Request apa Bude? Oke. Bude request napa? Terima kasih. Requestnya napa? Mbak. Oh, barang request. Pripun? Sae sing penting gaya. Waduh, duh. Nggih. Dari mana Bude sing pundi? Lo paliang. Aliane? Paliang lor. Wow, celak kalih nganu Zungmok. Jumlah gini subar. Oh alah ya ampun, Bude asmane sinten? Apa ini? Sinten asmane? Oh ya, Ki, terima. Oh, kita sumilir. Oh, Bude asmane Bu Angela. Bu. nggih, Bu. Amin, mugi-mugi jenengan paringi sehat. Amin. Bagas waras, Amin. tutuk anggenipun putra mamang wayah ya. Amin, ya Nggih, Allah. ya. Nggih. Kayak terus. Oke, pripun niki aturi lelagon nggih Kang Gumyak. Goyang nggih goyang. Oke, arak pargoe Mas yo Mas. Monggo. Bu Angela Parina arak goyang. Magdalena Partini, Mas. Magdalena. Yo, sikat. Selindrutan, hah? Anu ceksan Mas Duta sih diselidurepke. Ya ora bakal muni nonur. Nah? Wong jensete ning kene. Ora bakal muni diseleduta jensete adoh. Ya. Apa to cah? Disele Karisma wis go diesel 6 sido kalah. Gusti, ayo monggo lelagonipun ada request Kitir Sumilir. Aku manut dari teman-teman yang belakang nanti kita pinangkani Kitir Sumilir juga ya. Monggo. Ya. Ya. Asoy. Bersama Sopeki. Ayo so. Goyang je, sikat yo. Wasik. Tangannya pun di astane. Goyang lho, goyang. Magdalena lu takon goyang.
cinta. Nurli Sehat, ayo deh. Kita pun turun bersama menikmati jalan setapak. Memandang meluk di pundak membawa aku melangkah. Tak lupa kau pergi bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Ya, Tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Ya, ho, ho. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Hup, hup, ya, hup, ya. Ayo tilorot. Yo, 3, 2, 1, sikat yo. Set. Oe, oe, oh.
tritis wis kondang kaloka papan endiah tumrap pariwisata rame-rame ing gisi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra Monggo-monggo aja nganti keri suka-suka gawe nganti porati prawisata muda-mudi gembira Nuswantara uga maca nagara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang tritis kae wis nganti ati gunung-gunung sinabang katon asri kaya sore gawe nganti porati yo ah jroning sepi tengah ratri Rejo rasa bunga angot apa sira wong ayu jebul amung ayang-ayangmu Dumateng penonton ingkang wonten pintu masuk menika kasuwun radi minggir. Ya, matur sembah nuwun. Enggak apa-apa Bu, nah minggir lagi Ya, nah. nggih, sip. Sip, Jos. sip deh, sandal plastik jolke gereh. Iya, jolke nuli boros beras. Oh, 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 oh. Mari kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita.
gembira penuh sukacita bersama Sandra Kinanti jadilannya budaya Indonesia. So ya ya oh he ah he ah he ah he ah he he ah he he ah he. Kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita bersama Laras Ganendra, kedelanya asli Yogyakarta. Yo. Yang request gitar Sumiler tak kasih. Kasih ya Mbak ya. Anganku ngambara anembus meko ngitung lintang sesulo panjang rembulan tak goleki ana ning ndi si panjerino tak titipi kidung tegek-tegek jatuh. Kapan boyo aku bisa gayo lintang rengkol endahe rembulan. Aku sama ku akilan mun sabar sekarang mekar ing ora-ora kang cekar ngelakang tanpa hukum tunggu tumete sing mereka tanpa nalasi luka-luka Yo, Laras Ganendra. Yo, yo.
aku samer kuatir lan ucap sabar sekar mekar ing ora kang sengkar gelak kang tanpa upama nunggu tumeh tes ing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga kanggo nelesi lungka-lungka ketiga. Jajah kok. Kowe iki ado-ado saka mbrebah kok tok kon anu jerot tok kek. Bocah sapa sing benjut-kebejut Pak? Le latar jembar kok yo ndelik ning ngisor kok ndak kecokot kabel. Hati-hati ya. Yang penting hati-hati ya. Sip ya. Mau minta lagu apa? Kowe njaluk jajan urung? Karo bapak mama. Minta lagu apa? Kiara jajake Mbak Nurli. Mak. Apa? Oh, kesayangan ayang-ayang. Gusti lah katik ngumpul nganti kok kami tetep pecah. Gusti tekan kono kae Nur. Walah, ya. Kok dipinangkani Mbok De Nurli ya. Menika pripun Pak Gidu? Lorot ya. Lisa Blackpink dodol keripik. Tarik.
pasak konco jakilane laras kanindra suka-suka samyo alipun driya kesan-kesane para kawula muda. Yo kanca domrene yo mirsani pasugatan ingkang sekeca setilan kita laras ganendra lasik lan kreasi tansah anyawiji yo kanca domrene yo mirsani pasugatan ingkang sekeca jatilan kita laras ganindra klasik lan kreasi tansah anyawiji. Yo kanca pengen 10. Awas.
Monggo. Yuk, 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 yuk. Nyegat-nyegat sang paketan pecah tan samulat dari jiwat sang umangsa mongso pecah kasulaya diri sang raseksa anggep rakamu tap-tap Tumandang panggep-panggep-prang anyebrang nglelir sing ngelupo Rita diri sang raseksa anggebrak amutap-mutap sarawi lumempah nyegat-nyegat sang peketan pecah tan samulan liring jiwat sang mangsa pecah kasulaya yo ya ya oh
oi, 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 oi. One, two,